Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Syajiyah duriyatihim ajma'in. Hadrati wa fi syahada salihin wa sahabatu tabi'in. Sabila qadr al-jilani sayyidina lana sayyidina Abdul Jani al-Jiz'i إذا دير جوابه للمغفر المرجوج المرجان ولغته المكرم عليهم سبلا سمح محمد بحمرية ومدينة جدتنا جدتنا شيخنا وسلام الله نتمكن هجا وننقص وعدنا ميزان ولد الأخير شيخنا سنصني في هذا الكتاب ورقفة البركة sekalian salah hadi Imam Nawawi Al-Bantani Imam Jainuddin Al-Qushini sya'ulillah lahumul fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fatihi lima ughliqa wal khatim lima sabaqana firil haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdarihil azim wa miqdarihil azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fatihi lima ughliqa wal khatim lima sabaqana firil haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim wa miqdarihil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Qala al-muallif rahimahullah nafa'ana Allahu bihi wa bi ulumihi fid dunya wal akhirah. Kita lajengaken pembahasan kita tentang cabang-cabang iman ya. Alhamdulillah patut kita bersyukur kita diparingi taufik hidayah saking Allah saged nderekake ngrawuhi pengaosan ingkang ganjarane nggih sanget agenge. Nek kula tulis teng nika nggih uduru majalisil ilmi khairum min alfi rakaati sholatin.
nekani majelis ilmu iku luweh utama daripada 1000 rakaat salat. Sewu rakaat iki. Tarawih 20 23 ya wis pesele ngono kae. Lah iki 1000. Luwih utama hadir ning majelis ilmu luwih utama daripada iyadatul marid nilai wong lara 1000. Nah RSI, RSI paling wonten pinten tiyang sakit? Wonten 200 nggih. Gawe 200 lah nggih. Gawe 200 sak RSI, lha iku 5 RSI ngwiliki wong lara iku jauh luwih utama hadir ning gone majelis ilmu. Hadir ning majelis ilmu luwih utama daripada hadiri mayit takziah. 1000 mayit. Pirang dina iki kathah mayit 1000 kathah nggih. Iku luwih utama ngoten iki hadir ning majelis ilmu. 1000 rakaat salat, 1000 nilai wong lara, 1000 nilai takziah, nilai mayit. Kudu luwih utama ngaji nggih. Gini kok ngono, soalnya nak kowe sholat 1000 rakaat tanpa ilmu, kok gak ngerti sing salah apa, sing kurang apa. Ternyata udune durung bener. Ternyata syarat sae ana sing kurang. Ora roh aurate wektu sholat. Sholat ketok udele. Nilai wong 1000 wong lara niku mboten saged nggerakno benerno amal nggih. Ya ganjarane ya gedhe telek wong lara nggih. Tapi luwih utama ngaji. Soale ngaji niku mau sing asale gak roh dadi weruh. Sing asale gak roh keutamaane iki dadi roh akhire iso tersemangat beramal. Monggo alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala alif Asy-Syaikh Imam Muhammad Nawawi rahimahullah nafa'anallahu bihi wa bi ulumihi fid dunya wal akhirah. Amin bi rabbika wal malaiki wal kutub wal anbiya wa bi yaumi yafnal alamun. Ini sampun dugi kutub cabang ketiga dan cabang keempat. Wa syubatu utawi cabang iman ar-rabiatu kang nomor 4 bi antumina iku yen to iman sapa sira bi annal anbiya kelawan sak temene pira-pira nabi sadikuna iku pira-pira kang temen kang bener bima ing dalem barang akhbaru kang ngabari sapa anbiya pira-pira nabi bihi kelawan ma nabi ngabarno sesuatu iku saka ndi anillahi ta'ala saking Allah ta'ala. Cabang keempat niku kita yakin nak nabi-nabi iku wong-wong sing bener, wong-wong sing jujur, shadiq, gak pernah ngapusi. Kabeh sing diomongno mesti bener tentang apapun, bahkan ceritano hal-hal sing gaib tentang hari akhir, tentang kiamat, surga, neraka. Kita wajib percaya. Nah orang nggih genti murtad nggih, ora percaya dawuhe Kanjeng Nabi murtad.
Soale dawuh Kanjeng Nabi niku sumbere saking Gusti Allah. Wa ma yantikul anil hawa illa wahyu yuha. Nabi-nabi niku wonten pinten jumlahe? Jumlahe kuatah. Wonten 124.000. Nabi niku dari Nabi Adam sampai Nabi Muhammad wonten 124.000. Ana sing diceritakno, ana sing mboten diceritakno. Kadhe kathah sing mboten diceritakno nabi-nabi. Sing merangkap sebagai rasul jumlahnya wonten 313. Itu nabi plus rasul 313. 313. Sing tok pangkat ulul azmi wonten 6. Nabi Adam, Nabi Nuh, Ibrahim, Musa, Isa, Kanjeng Nabi Muhammad sing gadah ulul azmi sing tingkatan dhuwur meneh. Gadah keteguhan. Ulul azmi kang duwe keteguhan. Wa nalan sak temene minhum iku saking anbiya man ana wong arsala kang ngutus sinten Allahum ing man ilal khalqi maring makhluk sebagai rasul diutus kanggo menyampaikan risalah Allah kanggo menungso kanggo apa lihidayatihim krana aweh hidayah makhluk. Tugas rasul memberi petunjuk kanggo menungso. Wa takmili ma'asyihim lan nyempurnaake kehidupane makhluk sekira menungso uripe sempurna imbang antara kehidupan duniawi memang sing dinggoni karo amal ukhrawi akhirat sing bakal mesti dinggoni. Wa ma'adihim lan nggon baline makhluk baline iku wonten kalih nggih. Nek ora swarga nggih neraka. Nek wong mukmin iku cara omahe iku swarga. Dadi kok gadah dosa dia dilebokno ning neraka sik nek wis impas tetep balik ning swarga. Soale omahe. Wong kafir panci omahe neraka, nggone neraka ya neraka terus. Gak bakal dintas. Wa ayadalan nguwatake sinten Allah ing malaikat bil mukjizati kelawan pira-pira mukjizat ad-dalati kang nuduhake ala sidqihim ing atase temene para nabi anbiya toman arsala wa balagu mongko nekaake sapa man arsala anu sanging Allah risalati ing pira-pira risalahe Gusti Allah. Tugase nabi rasul menyampaikan risalah.
risalah hukum-hukum tentang ini kula sampaiake tentang tauhid, tentang keyakinan akidah. Iku akidahe tauhid nyucijake Allah kelawan ibadah. Nyucijake ing dalem zate, af'ale lan sifat-sifate. Nah secara akidah keyakinan niku sami nggih. Mulai Nabi Adam sampai Nabi Muhammad niku sami nggih iku tauhid mengesahkan Gusti Allah. Tetapi syariate berbeda-beda. Wingi zaman wong dhisik nggih salat, tapi salate beda. Zaman umat-umat sebelum Nabi Muhammad wonten poso. Nggih posone beda. Lah sedaya syariat-syariat sebelumnya Kanjeng Nabi niku mun dinasah. Dirombak dadi satu tok risalahe Kanjeng Nabi, syariate Kanjeng Nabi Muhammad. Liyane gak kanggo. Soale sampun expired. Ya mungkin kaya ajaran Hindu, ajaran Buddha iso kok iku apa salah sijine nabine Allah sing ora disebut. Soalnya ajarannya nggih apik. Ajarannya apik nggih. Sing nate ziarah teng Bali kan wonten pemandune iku nggih. Ngono nggih critakno nek wong Hindu iku ngeten. Nggih sing disampaikno syariate ya apik-apik nggih. Nek mati mengen diobong. Wis mati diobong. Ngaben. Wa bayyanu lan mertelaake sapa man arsala lil mukallafina keduwe wong-wong mukallaf jelasna ma ing barang umiru kang den perintah sapa man arsala anbiya bibayani kelawan jelasna ma tugase nabi meleh jelasna kanggo wong-wong mukallaf nenggone perkara-perkara sing nabi-nabi mau diperintah kon jelasno. Nggih macam-macam ya sing diperintahno. Kon jelasno dijelasno karo nabi-nabi. Kanggo wong mukallaf niku sinten? Iku wong sing baligh tur nggadahi akal. Wong mukallaf itu wong sing diperdi, wong sing dibebani hukum. Wong sing dibebani hukum niku wong sing baligh duweni akal. Talib iki ora mukallaf. Ora di akal. Lor kidul ora roh talib iki. Gelem ngaji ya. Mosok sing waras kalah karo talib. Dirasani ora denger. Lep. Ayo mboten mukallaf. Soale boten gadah akal, ya akale mungkin gak titik tok sing berfungsi. Lagi ini kok Allah iku gawe wong edan, gawe wong sing gak berakal barang gini. Tujuane. Kita angen-angen hikmahe niku napa? Ana edan ning dalan, ana supar, ana apa sing wong edan sing terkenal. Nggih mungkin kula angen-angen hikmahe apa supaya
Wong sing duwe akal iku belajar karo wong sing edan. Wong edan iku nggih gak tahu ikhtiar. Nek yo mangan kok nggih. Yo sehat-sehat awake, yo ora tau kaliren. Muni njaluk mangan ku mboten nggih. Sangger ning ngarep warung meneng ae. Tenggo iki dibungkusno. Niku banget pol nggih tanpa ikhtiar wis diwenehi Gusti Allah. Mana sing antri bisa dikalahno, disekno sing edan mau. Ini njaluk maem ngono ya ora. Angger tengok-tengok. Lah niki Gusti Allah nggih maringi jatahe menungso. Najan edan tanpa ikhtiar. Lah apa meneh kita sing gadah akal, gadah anggota kesehatan, mosok mamang karo rezekine Gusti Allah. Pelajaran meleh nek gak gelem salat kaya aku ae lho dan bebas. Tole bebas gak salat gak poso. Ana gak gelem poso kaya tole wae. Mungkin dikene akal gak salat gak poso. Jadi kita belajar ora karo kitab bloko nggih. Kale alam, kale hewan, kale wong edan wong kita saged belajar. Kale hewan apa meneh disebutno ning gone Al-Qur'an surat An-Nahl. Sering kula critakaken. Wa id akha rabbuka ilan nahli anittakhidhi buyutam minal jibali wa mimma ya'risun. Saterusé niku nggih. Niku Allah dawuh karo bangsa lebah, lebah kowe gawe yo sarang ning gunung-gunung, ning gone wit-witan, nasyajari wa mimma ya'risun, bangunan-bangunan sing digawe menungso gawe sarang. Bakuli mingkuli samarat kemak nganem saka woh-wohan, bunga-bungaan. Nek gelem ngono yakhruju mim butuniha syifaa'un ngoten nggih. Yakhruju mim butuniha. Lali aku nggih. Syarabum lahu syifaa'ul linnas tapi niku. Nek gelem ngono bakal metu ning perotem minuman sing alwanun bermacam-macam ya. Ono madu iki, madu iki, madu iki. Sing madu mau mengandung syifaa'ul linnas, obat bagi menungso. Nah, iki gambarane wong nak gelem naati perintahe Allah iku iso ngetokno madu bermanfaat bagi tiyang sanes. Madu napa lebah kono nggih dikon nggih sarang nggih sarang. Dikon mangan kok buah-buahan, mangan buah-buahan. Ana kelompok sing ora gelem nuruti perintah. Kon gawe sarang gak gelem, kon mangan buah-buahan ora gelem. Ya niku seekor lalat. Lalat asale saka golongane lebah kowe. Dikon nderekno peraturan saka Allah iku ora gelem. Akhire dados lalat. Lalat niku napa? Ana manfaate kanggo manungsa. Boten nggih, malah dadi sumber penyakit disentri. Soalnya dia gak gelem gawe sarang, turune anggel menclok-menclok nang sembarang. Gak gelem mangane kanggone wawan mboten. Malah panganane menungso bareng dengan sampah-sampah dipangani.
Ya metune ndekne dadi apa? Dadi sumber penyakit. Lah menungso niku nggih ngoten. Nak gelem naati perintah Gusti Allah napa kemawon salat, poso, zakat, haji nak mampu iku bakal sing metu sing apik-apik iso dadi manfaat karo menungso sanes. Tapi nak gak gelem nuruti perintah ngoten niku, kon salat gak gelem salat, kon poso, koncone do poso, ora poso, wayahe bayar zakat, donyane akeh ra gelem ngetokno zakat. Ya menungso dadi apa? Sampah masyarakat. Dadi penyakit ning gone masyarakat niku. Kaya lalat. Lah ning teng tafsir niku diteliti kehidupane lalat, termasuk kesimpulane lalat niku umure gak bakal luweh saka 40 dina. Wis saged dicek ning nggih. Menan apa 40 dina. Wis 40 dina wis gak ana nyawane. Lah menungso niku nggih ngoten. Kula ngamati ning ndekne kok gak gelem anut aturane Gusti Allah. Akeh sing mati nom. Akeh sing mati ana sedulur 5, 6 ngono nggih. Sing siji iki menang-menangan, warisane dianggagahi. Ngoten niku tak amati nggih. Sing mbak-yune sing tuwa malah isih urip, ndekne iku mau sing ngoten niku malah mati nom. Nggih tewas entuk warisan akeh tapi nak ndang mati manfaate napa? Soale apa? Mboten ngikuti perintah-perintah Allah, malah nerjang larangan-larangane Gusti Allah. Kula amati nak wayah poso iki gak gelem poso. Ngono niku nggih. Anake jejak cilik wis ninggal. Gak gelem salat nggih. Padahal salat iki termasuk obat nggih. Jadi wonten dokter teng Amerika Edwin sinten niku nggih. Edwin sinten niku melakukan penelitian watah ribuan pasien sing gak sembuh oleh pengobatan reguler nggih nganggo obat ning rumah sakit gak sembuh-sembuh, ora sembuh. Tapi iso sembuh karo melakukan salat secara misterius nggih. Iso sembuh malah karo ini nglakoni salat rutin. Niku diteliti ora angger muni nggih. Namine penelitian. Memang secara ilmu awak niku gerakan-gerakan salat niku gerakan-gerakan sing sae nggih. Iso ngobahno kabeh awak, iso memperlancar peredaran darah. Akhirnya oksigen iso tersalur ning gone seluruh napa iki awak kanthi sae. Bahkan ning gone otak kita iku ana nggon sing kudune perlu dialiri darah. Lah isone dialiri darah iku memang karo apa? Gerakan sujud. Gerakan sujud lagi darah iku mengalir ke bawah, nyentuh tempat iku mau ning nggon otak mau. Wa bayinu lil mukallafin. Pun nggih tekan dini.
Lajeng wasyobatu utawi cabang al khamisatu kang nomor 5 al imanu iku iman karo apa bifana il alami kelawan rusake ngalam ad-dunyawi kang bangsa donya al ulwi kang bangsa dhuwur langit planet-planet wasufla lan bangsa ngisor ning gone dalam tanah dhuwur ya rusak jerone ya rusak ya niki sing disebut apa disebut hari kiamat hari hancure donya alam semesta lho nek ora iman ya kebangetan nggih wong sing napa ilmuwan nggih ilmuwan ae niku iman nggih percaya nek pada suatu ketika akan datang saatnya kehancuran sebuah planet yang disebut supernova. Jadi kabeh planet itu ana mongsone nek wis engko hancur dengan sendiri ya, disebut supernova. Ya wis akeh sing ana planet sing hancur soalnya wis datang ajale kiamate disebut supernova. Benjing waktune donya bumi niki kiamate engko jenenge kiamat. Kita kedah iman kelawan hari kiamat. Wa bil yaumilan kelawan dina al akhiri kang terakhir. Disebut dina terakhir soalnya bakda niku pun mboten wonten fase dina meneh. Inggris kiamat terus mboten wonten dina meneh. Dina wis ning swarga wadang-padang terus. Nah wis ning gone neraka weteng nggih weteng terus. Swarga iku asale nggih ana wetenge, ana kadange. Karo Gusti Allah wetenge swarga dideleh ning donya. Akhire dadi jenenge bengi. Makane ning swarga wis ora ana peteng wadang kabeh. Neng neraka asale ana peteng ana padang. Karo Gusti Allah padange neraka dideleh ning donya. Jadilah waktu siang waktu awan. Mulane panas nggih, soalnya saka neraka asale niki panas apa awan niki. Nah bengi adem soale asale saka swarga. Mulane ning neraka wis ora ana padang blas, weteng dedet. Soale wis dibuat ning gone donya dadi awan. Lah mulane ana pertanyaan, utama ndi bengi karo rina? Utama bengi. Soale iku saka swarga tur nak bengi ku mangsa sing kanggo ibadah wali-waline Allah iku ning gone wektu bengi. Nak awan iku akeh dienggo wong-wong elek nglakoni penggawean iki. Korupsi rina-rina pelaksanaane nggih. Wong maksiat rina-rina. Ane al-lailu afdalu minan nahar. Bengi ku luwih utama daripada percaya karo dina akhir ma'ama sertane bareng istamala kang mengku apa yaumil akhir. Ya karo sing sak jerone ning dina akhir mau
alai ing atase ma minal jaza. Isine apa wae? Minal jaza rupane piwales hari pembalasan. Jadi saking ulien nudono keadilane Allah iku ora antar manusia tok, sesama hewan nggih wonten pembalasan nggih. Jadi waktu ning donya ana kucing ngletak bolone, ana nyakar bolone, somben diadili, dibales dikletak, dibales dicakar. Ana wedhus nyundang bolone, somben dikai pembalasan, bunti disundang ning akhirat. Kabeh ngoten kabeh. Gajah, jerapah, jaran walesi kabeh. Nampun terus dadi lemah. Mulane wong kafir iku wah. Lah iya aku iso dadi lemah ngono ku bar iku wis bar ora ana ulusan. Ngene iki isih ana tahapan swarga apa neraka. Mending dadi teng surat tambahan akhir kuntu turoba. Mending aku dadi lemah wae. Mau kewan karo kewan nggih, kewan karo menungso nggih kok ana menungso wektu ning donya mloro kewan, sampe dibales teng mriko. Buarane mbok sabeti sampean bunti sabete apa jarane nyabeti sampean. Dibales kabeh. Ane mboten angsal nggih. Miloro kewan senajan rupa napa? Babi senajan rupa segawon mboten angsal kira kok dibebes ae. Sampeyan diwales nggih. Sampeyan nyeblek lamuk ora salah. Sampeyan dibales nggih. Ana teng kula maos kitab niku termasuk mboten angsal mateni nyamuk nganggo sing pokoke sing diceblek disetrum niku mboten angsal. Sing entuk iku apa? Diobati nyamuk niku lho nggih. Dadi kan mengusir, ora mateni nggih. Ora mateni nyamuke. Dianggo obatnya, obat nyamuk. Sing nganggo raket niku kan sadis lah nggih. Sampeyan disetrum genti. Wong guru mesti sing nyokot tuh siji yo. Lalu mbok hajar kabeh nyamuke. Nak wali-waline Allah kan mboten purun malah mateni nyamuk nggih. Malah dinjarnae ben aku dicokot nyamuk engko iso tangi, iso salat bengi. Nak para wali. Ceritane Mbah sinten nika? Mbah Salam ta Mbah. Niku nggih tinggi nggih. Dinjarno ning gone kasure ana tinggi dinjarna. Lha iku balaku sing buka aku bengi iku kok. Aja mbok resiki tinggine nggih. Mbah Sirat ta Mbah Salam niku nggih ajen. Wal hisab bilan hisab ning gone akhirat ana hisab penghitungan amal. Wal mizani lan mizan timbangan akendi antara timbangan amal apik karo amal eleke. Tapi ora kaya ning timbangan ning donya nggih. Sampeyan niku nak ning donya kan nak sing abot kan mengisor ya nggih. Ning akhirat mboten. Sing menang iku munggah. Wasirati lan sirat wat sing nggone posisine niku ning dhuwur neraka. Jalan menuju dadi nek ape ning swarga kudu liwat iki. Lah niku lewate cepet orane, selamat orane tergantung amal kita waktu ning donya. Ora para wali-waline Allah
kaya ana sing secepat kilat, ana sing kaya angin, ana sing liwat kaya manuk miber, ana sing mblayu, ana sing ngeteplak, ana sing brangkang, ana sing ngesot. Nah, niku tergantung amale menungsa wektu ning don. Lah bentuke niku 1000 tahun munggah, 1000 tahun medun, 1000 tahun nembe data. Jadi untuk laku 3000 tahun. Sing kejungkel ning tengah-tengah ya kathah nggih. Cara sangune kurang nggih. Termasuk ana lewat sing liwat sirat iku apa? Numpak wedhus, yaiku wedhuse nalika apa? Waktu ning donya ndekne nglakoni kurban nggih. Sampe niku dadi tumpakan nggih. Mulane kon nak tuku hewan kurban iku sing gedhe. Addimu dohayakum fa innaha matoyakum yaumal qiyamati ala sirat au kama qala. Kena gedhekno kewan korbanem saliku sok ben dadi tungganganem matoyakum tumpahanem ning gone dhuwur sirat pada hari kiamat. Nah sing sapi rombongan wong 7. Mungkin kaya mobil ngono nggih. Nek sing wedhus siji motor dhewean berarti. Siratal mustaqim. Wal jannati lan swarga wan nari lan neraka. Niki apa? Tempat terakhir itu swarga apa neraka. Ora ana liyane iki nggih. Nek ora neraka ya swarga, nek swarga ya neraka. Mugi-mugi kita sedaya benjing termasuk ahli swarga nggih, ditebihake saking siksa-siksa neraka, saged lewat siratal mustaqim kanthi selamat dungane salim. Faqalu nadim nggih wallahu alam bissawab. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyati wa li baiti ajmain. Summa ila hadratil ikhwanina lam ja'al mursalin wa ala alihi wa syuhada salihin wa sahabat wa tabi'in Allah ma'al sanibin ajmil malaikatil muqarrabin san sayyidi maulana Syaikhul Qadir Jilani san sayyidi maulana Syekh Abbas Ahmad Tijani san aliyati siwi jadi radi Jawa waroi mawzul majaji majailaina min barakatihim wa karamatihim dan qadratin basambul asma Muhammad bin Nabiyan ba masyakir ba khalal mutabidawi Allah tawakkana jan bal mabus sama idul bani janda bandar bala bal biyah ba'dul salam jajati furi ma'duli wal khajam kubur dal muslimin al muslimat al mu'minin al mu'minat min masyarikil ardi ila magharibiha bariha Tusan la hadja baina wa ummatina amina wa ummatina khalina khalatina Sadatina jatina masyayikhina Zanla hadrati Bapak Kastari Mbak Aspan sekalian Mbah Nasri Mbah Karsiman Mbah Wasid sekalian Mbah Suparno sekalian Mbah Wakiman sekalian Mbah Mas Sumarti Allah hadrati Bapak Karyani Bapak Darno sekalian Mbah Dola sekalian Mbah Kasturi sekalian Mbah Kasihan sekalian Allah hadrati ahli jamaah mushol al-barokah ingkang sampun tilar donya san wakif mushol al-barokah Bapak Marzuki bin Laban Bapak Haji Sayyidi bin Nawi Allah hadrati muassis mushol al-barokah Bapak Abdul Malik sekalian Bapak Haji Sumaya Badaim Bapak Haji Sumati sekalian Syai'ulillahi lahumul fatihah Alhamdulillah Bismillahirrahmanirrahim Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad Bismillahirrahmanirrahim Qul huwallahu ahad Allahu samad
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمسلمين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده وهو العلي العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله